Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa asrarihi bid dharain alim. Al-udhfiyatu ta'iku nerangake kurban. Iki pikir wadah juz 3 pertama. Jene kula was besar wingi tapi enten alangan mawon. Pas suron iki awal. Taro ningali siro fi yaumi idil adha ing dalem dinane idil adha riyaya korban anna ba'dal muslimina ing setengah wong Islam kuyat bahuna podo mbele sopo ba'dal muslimin gunaman ing wedus au bakorotan tawa sapi wa yawazi'una lan padha bagi sapa muslimin lahmau ing daginge wedhus sapi lan fakire marang fakir-fakir wa masakin lan wong miskin pakarupan krana ngeparek kaya ngeparek ila Allah marang taala titip pas riya kurban wis maklum nggih 12 sapi nah daerah iki sapi wedhus sire kula nak sing gedhe niku kebu mboten enten sapi daerah putus. Terus dagingnya dibayangnya wong pekir utawa miskin wong suge entuk apa wong suge daging korban nah iya oleh hai jadi nak korban itu korban sunnah itu dagingnya didum roto pekir miskin wong suge ya angsal diparingi tapi sekedar diafah sekedar suguhan bukan hak milik ya jenengan ada rumusnya suge nak diparingi napa daging korban itu bukan hak milik tapi sebagai suguhan sing kudu dipangan mboten pareng di dol okay. Kecuali miskin jenengan miskin nanti banding korban itu oleh di dol bisa okay. Ya miskin mau suge so oh, ya. Berarti nak suge kudu dipangan okay. Tiba-tiba ditol ning aku ora sampe. Kada ge pental iki gak. Oleh anu. Tapi nak korbane korban wajib nadar ge sampean aku iki korban nadar. Iku daging kudu duwe wong fakir miskin samso gak entuk. Oke. Lah nek korban iso aja nadar ge, sipanatin Mas Malik moh ora entuk bagian kok. Jadi nak nandar, itu kudu di golek no anu dhewe khusus apa sing tukang jagal niko terus diopahi nak oleh panatia bayar apa ora panatia wong kalih mangan daginge wong rata-rata sing manate suge-suge nggih iki masalah korban wa hadza tawakilah udhiyah apa jeneng ngebtu iku sama rutin arane udhiyah korban. Wal udhiyatu tetu iku sunnatu kifan sunnah kifayah. Sebenarnya iki sunnah sing iso dilakoni sak keluarga siji cukup kanggo sak keluarga. Kabeh ya ati. Fi haqi ahli bait itu haqi ahli bait al wahidi kang siji. Ida kasuro nalakin akeh apa datu ngilangane ahli bait. Wa in kan alam ana apa adat ngilang kufatan siji wahidan ijen wahidan siji ya fatusan kodin sunatake. Lahu kedue fardan wahidan to wong mau opal udhiyatu udhiyah sunnatain sunnah ain sunnah yang tertentu ya iku du di corong anu ya dilakoni dhewe nah sak keluarga siji tok nah sak keluarga wong telu papat ya salah satu cukup iki sunnah kifayah ya hukumi korban iku nek Imam Syafi'i sunnah nggih Imam Syafi'i sunnah muakkad atau sunnah kifayah padahal Hanafi iku wajib Hanafi wajib bagi orang sing sugih, sing kaya, muslim nggih. Iku hadise man wajada sa'atan falam itu fala yakruban namusul. Wo sapa sing wis kejembaran rezeki tapi gak kelem kurban, moko ora usah marep ning nggon salate Kanjeng Nabi kula. Tapi hadise dhaif iki terus. Madhab Maliki ge sunah, sunah wajibah. Sunah sing kokoh. Hambali ge masru'ah iki sunah. Wayab tadiulan ngawiti apa waktu udhiyati waktu ni korban mimbati mundi mitari sulati rokatani mulai
liwati kira-kira salat rong rakaat wa khutbataini lan rong khutban. Min tuli samsi yaumi idul adha mulai metune sengenge dinane idul adha ila ghurubi samsi tumeka surupe sengenge fi akhiri ayami tasyrike ing dalem akhire dina tasyrik. Ayam tasyrik tanggal 11, 12, 13 iku korban. Dibeles sakjane kuwi. Oleh mboten? Oleh apa ratus? Oleh. Korban di sebelah di luar dina tasyrik. Biasa kaya ini kan ana sing sapi atau wedhus kaki apa dina Jumat to kan gak nutut. Terus di sebelah dibeles dina setune. Setu Minggu Senin telung dina. Selasa wis gak oleh nggih. Kecuali korban nazar. Korban nazar sing sampean pas waktu riyo gak iso beleh lalah rada duit opo aku sesuk pokoke nadar ngomong-ngomong ngono besar sesuk aku nadar beleh sapi umpama lalah pas donge dina riyo ya gak duwe duit lah duwe duit pas panen panene sawise besar iku piye iku oleh dibeleh sak liyan ya langsung itu beleh di luar dina besar ini di luar hari besar masalah nadar. Dari itu ya segera dilakukan walaupun tidak tidak pada tanggalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takunu lan ana bal utihatu qurban iku bidang bijadaati dokne kelawan bele wedhi sing kita sing poal. Umur setahun. Wis poal. Ya wahid. Poal. Sul poal sul. Wes. Rumah jauh, rapal kuatot, makal. Kule suara sing banter yang keringan. Iki anu ya, gue telok ni YouTube. Iki pengen manfaat bin ngaji ni bin telok wong akeh. Channel ya boh, Taman Sari Ngaji ya bukaan channel Taman Sari Ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Sing delok wis ribuan ketoke. Wah, gara-gara YouTuber. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi akumulasi. Wa takunu al-luhyatu bi tahwijadatin to nin muti wedhus kibas sing umur setahun sepoal nggih, setahun minimal. Balago umruha sanatan wa takhala fi sanati saniyah. Umur setahun masuk rong tahun. Ausaniati mazin to wedhus kacang. Wedhus kacang nak setahun durung poel ketoke nggih. Balago muruhasen sanata ini umur 2 tahun watakhal manjing fisanati umur 3 tahun. Dadi 2 tahun minimal ya wedhus kacang. Wedhus apa ku sing retritan apa? Jawa Rambang. Ya. Wa hadhil udhiyatu tawekila korban iku tuji nyukupi wektu kuliah lil farti mare wong suci alwahdi kang siji. Auli ahli baiti to ahli bait alwahdi kang siji. Amal bakau lan sapi wal jamus lan kebu alladio alladilang iku duwe bakal to jamus sanatanu te umur 2 taun wa takhala manjing fisalisatin delok umur 3 taun fauji mongko nyukupi apa sapi ku mau to kebu lisabati asokhay maring wong 7 oh sapi kebu wong 7 arisan iso nggih. So arisan anu insyaallah gak lama ben aku Mas Malik yang greng-greng pengen arisan yo rencanane nak menawa wis kene sing bleh sapi yo awet dia. Iso. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sapi nak arisan iku ngeten ceritane. Nak arisan harus ada kepemilikan. Harus ditaksis, ditakyen umpama nek wong 20 arisan sapi. Sing tok taun sesuk ikut genah wong pitu sapa ae digenahne berarti hak milik wong pitu kuwi berarti sah arisan nggih. Nah arisan kaya sekolahan enggak ada takyin enggak ada ditentukan sapa sing korban dadi sekolahan wong 500 sapine mulurut tok ya rasa ora sah korbane tapi ya untuk ganjaran ngono tok nggih tetep dadi sodako dadi nek omong gak sah terus gak sah ora untuk ganjaran gak pengen beleh aku pengen beleh tapi wes tasreke entek wis beleh wis ora dadi korban dadi sedekah ngoten dadi aja kenceng-kenceng terus
ngomong gak sah terus gak situ beleh ngopeng sedekah ora situ. Ngoten. Dadi urutane korban iku sing apik iku jarene pertama napa? Pertama iku unta. Nggih. Unta umur 5 tahun iku wis boel. Sapi umur 2 tahun, domba setahun, terus dus kacang 2 tahun iku urutane. Terus kebo, kebo niku ya meh padha karo nganu nggih, sapi kados iki. Kebone madhab Syafi'i, madhab-madhab sing ahli sunnah iku angsa, tapi nek wong Wahabi iku tere mboten nak mboten pareng. Gak oleh jarene kurban kebo. Bon separo sae. Al-Fatiha. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.